Biasa pertama. Sepalu kok. Lha yo podo ae to, yo kalor to, Des. Lha main final kalah kok. Yo. Manting telur iso babuk iku ndek yo. Itu sih waktu banget ya, Bang. Foto kok pasti kok mosal. Nah, kita ke PK ya. Kak, ya. Ngombe go janggut piye to? Romet. Mobile piye mobile? Mobile. Ruwet kelawar, ruwet, ruwet, ruwet. Nek ruwet piye? Ruwet. Ruwet. Iki dong apa ini? Ini nih.